kok meneng wae, Gok. Iki dereng dipun paring dawuh. Saking ajri-ajri kula, mila kula kendelke mawon rakanen. Kula niki rak sipate niku wong cilik ngaten lho. Nek didawuhi ya mangkat, dingendikani ya semaur, nek dinengke wae kula ya meneng mawon ngaten. Dadi aja nganti ing atase kula ni wong cilik ndisiki kersane. Sing pokok niku ajros. Apa lu? Ajros. Ajri. Hah? Ajri ki wedi. Wedi ki wedos. Nek ajri ajros. Dengkulmu ambles kuwi. Wong ora ngerti tembunge kok. Ngerti karpe wadya bola budal kabeh mboten ngertos. Arenggule Gatut Kaca Gok badhe dipun menapaken arep ditugel gulune. Sababipun wani nyedani Rama Prabu Naga Pracana. Seka kersa dalem Kaka Prabu Dewa Pracana males ngudi tulara wirang genti arep mateni Gatut Kaca. Yung. Sampeyan niku ya tak pikir-pikirke sejane ora padha ngerti pengalaman. Tambok ngono-ngono arpa tumindak sing kepiye-kepiye wong tuwa niku cok diomongi diamit-amiti. Mangki yen wong tuwa menika dikandhani ya sak ora-orane ya mesti ora ketan ming sembur, sembur adas. Melu tutur-tutur supaya waras. Lah wong ora ngerti sangkan pare teko-teko grubyuk maju perang goleki Gatut Kaca mongko durung karuan yen Gatut Kaca niku luput. Nyedani Kanjeng Rama Prabu Naga Pracana tata gelaripun. Ning mungguing batin sing luput niku pancen amit-amit Pracana biyen-biyen. Lupute ngrangsang sak durunge diparing wangsit gayuh dudu sak mestine. Ing atase Pita Merta Pada kok are gayuh widodari niku rak pun genah ngrangsang. Mongko durung nampa wangsit yen kowe kudu dawuh karo iki. Gayuh dudu sak mestine pancen jane nek Pita niku ora kena ndi bojo widodari. Nah, diwane kalah yuk pinto saya Gatut Kaca dadi jalaran sedanipun Kang Rama. Apa pancen dewa ku ora marengake yen widodari kuwi bebrayan kalau ditambuten oleh. Atene mangke dewane do kapirang. Dewa niku jodhone karo widodari, yen ratu karo putri, satriya karo wanita, pendhita karo endang. Lho. Buta karo buti. Buti kepiye rayeksi kok nek rayeksa ora rayeksi ngono dubleksa karo dubleksi ora karo budreksin reko-reko sekabeh tumita sing kumethit teng Mercapada niku pun dadi nei jodho dhewe-dhewe mung arek nrimo apa ora ngoten iyo. Agek ula mon sekae ngula niku pun duwe jodho dhewe-dhewe kok ora dimeh ula do ula yo gelem campur gelem bebojoan ora gelem. Aturan kok nek ula niku. Padane ula weling kok arep seneng karo ula dumung ora kelakon aneh sembur-semburang. Ayo bener wae. Weling do weling, dumung do dumung. Sing welang do welang, tur ming ling rolang nek weling dijodoni welang ora gelem wong weling niku gedhe welange ming cilik gek mongko mangke sing cilik sing lanang sing gedhe sing wedha saya ora gelem gedhe padha gedhe macan gembong nek karo jodoni karo macan tutul nggih ming do cakar-cakaran kok dudu jodone kok. Ya tau Kang. Ayo. Wedhus tempel men karo wedhus Jawa jutaan kok.
apa gelem akur nek mangan-mangan nek bab urusan bebojoan gemang ae diatur kok. Asing raturane menungsa-menungsa niku. Dora aturan. Ing atase ireng kepengin di bojo kuning ngono niku ya bangeten to. Iya lha nggih nggih. Kayak wong ora tau mbah-mbah. Kok kepengin di bojo katokan dawa mongko dhek sarungan ae ora cukup to. Jodohnya kok ngeriku niku ireng podo ireng menurut paribasan ter podo ireng ngira ngotong nika ini sih dikarepake niku ser podo ireng ser podo senengnya kok podo irengnya pun tapi mang mang penggali rak sing ora aturan niku rak malah pulau penjeningan niku ta ya rakang sing ngatasi aku karo kowe iki genah abdi ratu kepengin di bojo terkadang bojone kepengin sing bakul wis sing iso dagang ra gek kowe iki ming togok kok kepengin di bojo waranggana wis apa ora nyangklak kuwi mongko seniman kuwi jodone seniwati ayo ngono kuwi Kang tadi mengko bisa gosok ginosok seniman urus seniman lah iya gosok ginosok ngono ayo ulang winulang pijet pinijet reko-reko wae ora mila saking atur kula panjenengan arep males mudi tuh karo Gatut Kaca niku ora sak metine dudu sak metine wis ora peduli kok kau bilung mayu karo aku Gatut Kaca gue ketekel tukel ngono. Pasewakan
Arito Tatkolesmono ingkang pinuju. Arito Tatkolesmono ingkang pinuju. Lenggah wonten madyaning wono. Katon amangu-mangu tiasing penggalih ingkang sinuwun nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kadhiraken marang ingkang rayi Raden Setyaki. Cipta wirenggan kawijil nimbali marang Kang Rayi Raden Setyaki kang keparing ayun. Niwang sukmono kami kadhangipun Kakang Dimas Setyaki. Kula nuwun wonten paring pangandika Koko Prabu ndangu dhateng ingkang rayi dasaku. Dimas Setyaki wis uningipun Kakang Jengkar Sangka Praja banjur pun Kakang parngake nderek. Segedhik pangertosipun ingkang rayi pramila cumadung dhawuh wonten ngabiyantara. Sumurupa Yayi. Dina iki para kadang ingsun ing Amarta padha nandhang cinta kasa nampa bebendu kang abot jalaran. Putramu Gatotkaca kang nembe kawis sudha jumeneng ana ing Pringgondani durung nganti kerawan para pinisepuh ingkang isine bakal paring pangestu. Ana kedadian Gatotkaca lunga tanpa taliwara. Banjur para kadang Pandhawa utusan gandhek sekembaran kang tumeking Praja Ndrawati kang isine Sukonawala sakwisipun Kakang titi priksa ing ngwasa supaya budidaya marang kahanan ingkang nuju sinandhang dening para kadang Pandhawa murih tentreme lan kepiye carane putramu Gatotkaca bisa enggal bali. Saking kersanipun Koko Prabu menapa kinten-kinten sampun prisa. Kados pundi saranipun anggir Gatotkaca saged enggal kundu. Yen mitruska panggrahitanipun Kakang karanapun Kakang niti priksa marang Kaca Paisan. Gatotkaca bisa enggal nampa kanugrahan ingkang luwih agung lan enget kewajibane. Saranane para kadang Pandhawa kudu gelem anglakoni talak broto sakwetara. Setyaki dinunung umbul gadaniro gadaniro mulatri sang wirang tumandang sungkani sangat Koko Prabu kula dherekaken ninggal tedhak wonten negari Ngamarta. Awil ngantos menika mangke kedangun mesaken sangat para pepundhen kula lan upami to kelajeng-lajeng angger Gatotkaca kendrat negari Ngamarta sami kalian kecalan kekiatan iya. Ya wis pun Kakang bakal ngamban Jimantara Setyaki tak parangi metu daratan Ulatna. Wawayanganipun Kakang Dimas kula dherekaken Koko Prabu Setyaki.
nerang genya lumajeng Raden Setyaki nungko keng roko noto Ndorowati senajanto mung amrisani wewayangan ingkang roko ingkang rikala semono kasultan Hyang Pratangga datang kanyono-nyono wonten ing madyaning wana kepranggul wadya bala saka ngembat keputihan. Guling mungsu kepapa keperang guling mungsu bawat nyobentar mulatri sang suranggong koro mangsa ingronang gono Satrio ketemu karo aku ngadang-adang ngaku jeneng sapa. Yen kowe takon karo aku genti aku takon kowe ngaku sapa. Iki Narendra Pularaja di Kadang Sinara Wedini Koko Prabu Dewa Prajana. Aku Prabu Rudramuka. Kowe sapa? Satrio Garbo Ruci Setyaki. Dadi lakumu Nyolowadi ditutaki marang Purwadya Bala akeh temen arep mlaku menyang endi. Nglebur laku njaluk peningal jajah desa Milangkori kang niatku bakal goleki satriya sing jenenge Gatutkaca. Bakal tak pateni. Awis kok kersa dalem Kakang Prabu bakal males ngudi turu lara wirang. Kuwi rikala semana ingkang nyedani sesembahane Kakang Prabu. Swargi pepundeniku Koko Prabu Naga Pracana. Swarga ginawe ayu kowe wani ngucap rasane marang sedane anggir Gatutkaca. Ora kok tak pringgake becik manut karo aku bisa malah tak tugel gulumu. Babuh, apane karo Gatutkaca? Dudu sanak dudu kadang ngono padine melu kelangan. Kowe lha ora patut banget cecendengi. Wani karo aku ngono dadau tibantan rontok ikamu pecah sirah mongso wuru. Sangkan-sangkane kok teko-teko ambruk nganti mekutane peyok-peyok kaya ngono. Ini yang gambar aku kok wangune kena alangan. Alangan apa? Yang miturut lemblenyok batu ekae
ditutuk nguwong. Anak ditutuk nguwong ki yuk lupute apa? Warna-warna keluputan mono bisa kelakon janji ranepati. Tadi nesune ta. Bisa kelakon sagungane duit ora ngenehi. Kepethuk nesu dadi perkara iku mengko sing ngerteni ming sing lakoni kae ngono. Ning apa ya iso? Lah ngono ya iso ta, wis sesali upama ta kowe. Anu Dik, sesuk aku tak rene, nggih kowe ora mara. Mongko Dik ngenteni kok ngenteni watu kemambang. Ayo, yuk weruh kowe apa ra ngigit-igit. Teko-teko terus tempiling, ora. Ani nek gustimu apa ya kelakon ing atase kuwi piyayi. Amalah sing justru. Justru kula triyenget Purwodusina menapa sababipun panjenengan ngantos mboten nenget Purwodusina mati aku Guk nun aku kerengan Guk. Nah kerengan tenan ditempiling wong iya setrine apa jaler lanang sinten jenenge Sensaki. Lah pekarane dheweke tak blakane aku arep mateni Gatotkaca. Wis edian ora. Lah niku makne cilik Mas diomongi adem remuk awake sampean kok ya aneh-aneh wae. Sentak iki makne cilik jan kenyer-kenyer. Lah kok malah dikandani ajeng mangpaten ae supo-supo kaya mrekitik kaya model temen. Kuwi sing jenenge wong kurang pengalaman. Kurang unggah-ungguh ah, mula pengalaman kuwi kudu digoleki. Wong yang duwe pengalaman kebak wis ora gumunan lan bakal bisa nyimpen wewadi apa wae. Mula kuwi sering-sering kudu cok lunga golek pengalaman kuwi sing penting ngono. Boyo, kejaba kuwi mengko kowe ngerti kaweruh lan mundhak pengalaman. Kondisi awak kuwi bakal sehat. Oh, beda karo wong sing nang ngomah wae malah cok gampang kena masuk angin. Loro weteng sak pinggalane ngono, mula nek kudu aku kowe saiki kudu lunga-lunga. Angkang Mbak Ayumu kuwi ora oleh. Eh lah, justru diolehke ngono kuwi karang kuwi jaga aman awak. Ya. Nek wis kowe kebak pengalaman kuwi ya, mengko weruh apa-apa ra gumun, wis tau weruh. Nek sing durung ngerti pengalaman weruh becak mlebu terus dikrubung-krubung aku jeneng kurang pengalaman. Utawa pikir diseneng-senengake. Asuwele mati ta wis seneng. Eh cecari, aku gambarnya wong kurang pengalaman kuwi kaya ngono kuwi mula kowe kuwi welengku Kang ya pengalamanmu diudi temenan. Engko bisa ngisi kaweruh lan ngancarke. Ngilangke jijet. Kaya welut ana jijite wis. Nang ngono kuwi Kang. Mbak Ayu mungkin aku lunga-lunga cok ora oleh. Angkarang kuwi karepe Mbak Ayu kok nang kowe kudu budidaya kepiye carane ayo. Wong iki kudu gelem selingkuh. Oh, malah omong-omong kowe iki. Ternyata sing kerep lunga jajal deloken tau lara. Mangsuk angin, ora tau to. Ora jajali wis. Tak ora tau. Tur mesti kebak pangerten kono kae isine kaya ngene kok mesti apa. Kesenengan kuwi kudu Kang. Pira ta suwene wong seneng iki? Kapan? Suwene wong seneng iki sepira? Ha iya. Nek ora suwe to? Ora. Nah terkadang li seneng grup-grup sak jam wis kaose teles. Kemringet kok. Ayo, namlos kok kuwi Kang aku weling.
yo sesuk aja aja kelayatan aku nang dampiri. Ya sesuk sesuk tak kandhani ngono. Ayo. Aku manut karo ku. Iya iya wis. Nek aja omong-omong ora. Kedeng aku tuh kok kebit montor. Kuma ngandake apa kuwi? Niki bilung niki kok. Ngandani kula. Yen kenging lota spreso ampun mangayoni sendae ora berduwi bakal tak kembali katingal lagi. Tari rani roli sang wirang tu mandang sang sakyo cemayu siung kencono tampanono mung semene katik kamu sumbarmu kowe bisa mutungake wesi gligen dupi kowe bisa ngundurake marang aku yen pancen satra digdo keporongan tak tugel belum waton ora ilang tak kedhepake rampung nyawamu panjenengan teko mangkono rikala semana Raden Setyaki sigra manjing ing Ronanggana Cancut Paliwondo. Kalau majing wonten peperangan Raden Setyaki datan iring mangsa marang Nalindro ingkang ageng aluhur nganti bisa mbubaraki Purwadya Bala Sinawang sangka ing katebian tandang Raden Setyaki Yayah Banteng Ketaton.
donangan diwang mau lah malah dadi golek-golekan. Lah wong menyang wong pirang-pirang kok mulih mek karo aku dhewe iki nek ngantek dora mulih alah toblas. Mati nang dhuwur weteng. Kok isa-isane ngebleg iso mati bareng ku mau kepiye ngono. Kowe iki ya mati, Kang. Iyung. Ah, jan malah sarunge klebus. Kencake dan ora genah. Kecegur kalen aku ngeblegi gustimu aku ora ya mesakake. Piyayi tak blegi. Ayo ora apa-apa, ora jarak kok utawa umpama dijarahi padha karepe ya. Padha karepe nganti koyo wong ajeg juduan. Mati aku. Togok nun, aduh. Tandang sencaki dudu karepe dhewe tiba tendang. Lah kula niki wagek nyetuk nglinting udut tendang. Kaya balkompan untung ngeblegi sampean ning yung-yung. Nah, kuwi bali marang candamu wong sing kurang pengalaman mau. Lah nek iki wong ngerti pengalaman, mestine arep ngerti ditendang sencaki ra kudu semingkir ngono. Nah, kuwi ora ngerti. Ngurus sencaki malah seneng darani arep ngene apa-apa. Ora ngerti bul bahaya. Mergo sik kurang pengalaman saenggo ditendang. Wah, nek ngono ya penting apa sih? Arep golek pengalaman. Ayo ta. Tenan, aku kan kerja ngandhake pengalaman ngono ki dingak-dinguke. Rasane ati kok kaya kepingin arep golek kawruh kautaman. Ini nyatane kepiye meneh karang cara-cara ki wis gejigung. Carane kudu iso siniban. Ayo. Ya ngono wae lung saiki karang Mbak Ayumu ku ya iso golek asil dhewe. Aku nek ndede sithik ora ngecak tak simpen. Nggo golek pengalaman. Ayo. Awak aku nek arek kok ngono kurang pangerten dadine lara awakku kok ngene iki. Ameng kaku kabeh ya. Ngerti pengalaman ora kelakon aku ditendang sintak nyantek jengkelit larak ngono. Pengalaman kudu diudi kan. Contone nage adine weh ngelidi kok ngene kok. Ngerti kahanan ngendindi kok tadi kakane kok gobloke kok ora jamak. Terjirat. Terjirat. Kok nun mati yo pura tundur ke kok. Monggo kula dhewekan simpang dalan. Sang Mondro Atmojo kumapaing yudhakya mandhi pusakaniro Rikala semono Raden Setyaki bisa ngunduraken bebaya. Pungun-pungun Tyasira awit ing kono tinilar ingkang raka Nata Ndrawati.
ngeting wantian Raden Setyaki sigro ngelestantraken ngen saksono minggah ing wukir tumurun ing jurang anungko kang rokon noton berwati kang ustedak ing projo ngamarto.